Kuda perwira Solo yo yuk hara ya yuk yo lo yo iya oh ya yuk
Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri Pepujaan Dewi Ya ya yo Tiap hari Sang Dewi menari diiringi lagu Sari Nandi Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Sari Nandi Mengapa nangis matamu bekas Aduh mama Aduh papa Maasal masuk di mata Sari Nandi Sari Nandi Sari Nandi Putri Suri Pepujaan Dewi Pepujaan Dewi Tiap hari Sang Dewi menari diiringi Hae hae Doe-loe Mbak Tirto Nardi Mbak Tirto Nardi Akon medusane kuburan Doe-loe bocah saiki Durung atus kok wis kuburan Apa iya talan kono kok wujud temen Ancen lucu tenan mengko sore tak urugani tak arugani rawan kono kok ayu temen apa iya mengko sore tak paranani Yo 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 iyo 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 yo Kuda berwiro yo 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 ha e he iya ha e solo he iya sa o ya o solo he iya oi he oi Oh yes. Oh yes. Yo ya. Yo yo yo. Oh ya. Oh ya. Hey
yes Alayake iya Egelane Yos Yo Oh ya Selelele Selelele Oh ya Oh ya Iya. Ae. Seluruh. Ae. Oh ya. Oh ya. Yo ya. Ayo toh. Oh ya. Ayo Lek Jo. Ayo Lek. Kesenanganku. Lek. Wow. Iya. Yo. Oh iya. Anake wong tani omahe nek pinggir kali, aja wira-wiri golek senenge ati. Anake wong tani omahe nek pinggir kali. Katane wong penting omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri golek senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lupa nonton kudu biru. Aja main matamu ndak kakean dosa. Anake wong Jawa nonton kudu biru. Katane wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri golek senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa nonton kudu biru. Aja main matamu ndak kakean dosa. Anake wong Jawa nonton kudu
neng pinggir kali sambil rawiri golek sepet ing ati anake wong tani anake wong tani omahe neng pinggir kali Anake wong Jawa nonton kuda perwira as Samain potong mas kuda kakean dosa Anake wong Jawa Anake wong Jawa nonton kuda perwira oh ya iya ya iya telet yo ha ayah iya oh ya iya Yo. Ho. Yo. Perwira Hebat betul ya. lo Yo. Yo ya. Yo. Oh ya Ayo mas ganang ya caya-caya Yo kanong iki. Iya Yo kanong iki. sik endi mas Heeh wangune iki bujang ganong ora eneng kok prawan ganong Tak lek, Jo. Heeh. Ora iya. Iki kon medhut lek, Jo. Sapa Nggih, golek dalan Padang le. Senengane kok golek dalan pintas ki lho, Jan. Ngono kae semangkot. Nah, metu meneh to Raan. Kandhani kok. Nek senane ora Pak liwat Ketua kae. nek ora liwat dalan iki tetep mlebu metu meneh. Ah iya. Iki suwe ra petuk sing iki, Mbak Tata. Sing endi? Sing kae. Oh, sing kae. Sing kae. Ora ketok. Iki. Nah. Oh, alah iki. Gayeng pokoke. Wah, wis. Jan. Heeh. Ijel. Kok saya dhuwur ki ngombe obat tinggi apa iki ceritane? Kaya mbiyen kira semono kuwi ya, Mas. Biyen ora semono. Ora biyen ra semono kok saiki tambah dhuwur. Walah, Jan. Heeh, yo. Yo, ganang ya sayo. Yo. Kudu berpiro? Oh. Kok. Ayo, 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 ayo.
Oh ya, oh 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 oh. Ayo. Ya ya, ya ya, ya ya, ya ya, ya ya. Kok. Udah salah nggone Mas. Salah nggonamu sing kedawan. Oi, oh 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 ya, oh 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 ya. Oh ya. Alon. Iyo, oh ya. Yuk yuk, yuk ya. Iyo. Oh ya. Oh ya. Iyo. Oh ya. Iyo. Yuk. Ayo. Oi, ya. Yuk. Oh ya. Oh. Lo. Oi. Yo ya. Oh ya. Ya alon le. Oh ya. Yo. Kuda barunya. Iya. Yo. Kuda perwira. Yo. Ayo, Cok. Ijene apa iki sik? Dicicil. Rumangsane angsuran kok dicicil bareng. Dicicil. Heeh. Iya, Cil. Dicicil, Cil. Dicicil, Cil. Oh ya. Iya. Cicil. Ayo, Cil. Iya. Dicicil. Oh ya. Oh ya. Iya. Tua ki alon-alon wae. Iya. Iya. Iya.
iya. Iya. Oh iya. Oh ya. Oi. Oh Ya, ya, ya. Ah, Ya Iya. Oh ya. Gocel. Ayo Cel, Ayo Cel. tunjukkan aksi. Sing bar ngombe obat Oh, iya. tinggi. Oh ya. Oh ya oh ya. Oh Ya. Oh ya. Oh ya. Ya Oh ya. Oh ya. Jebule tak kira ki sapa ya? Kandhani kok mulakno ket mau tak golek-goleki kok ra eneng to, Mas. Ora ketek mongke ning buri kono. Lah ya biasane ning mburi kok ya. Wih alah topine jan. Ora ket biyen kok ora lulus-lulus isih SD ya iki lho Jan. Heeh. Lah sekolah yo gek nendi ngono lho. Ya. Sugeng siang Mas Doni. Piye, Don? Ambekane ra pedhot. Senin Kemis. Padahal iki dinane Setu. Suwe tenan aku ora polah ngene iki, Mbak Tata. Tenane. Apa tenane? Alah, wong wingi sore we mangkat kok. Niki alhamdulillah saged sowan wonten ing dusun Kricak Sitimulya Piyungan Bantul. Sembarangan tekan piyungan iki kek ketemu pirang perkara. Ganti alamat. Ora iki mau lenyirlok ning ndi jane? Mboten gadah selok kula. Oh mboten. Niki pundi alamat? Ha iki. Krikil. Krikil Krikil. Piyungan Bantul. Lah kok tekan Bantul barang ki lho Jan. Aku ora lucu saiki. Lucu guyu ya. Ora sing marake ki ora lucu. Brengose iki lho Jan. Kok lele. Wis suwe tenan aku ora ngene iki, Mbak Tata. Heeh, ya dibaleni meneh, Mas. Baleni gawean lawas. Lucu ora lucu guyu ya. Ya, guyu ya, Cong, kok ya, Cong. Guyu. Pokoke lucu ra lucu guyu ngono. Ya.
Tukang sone kae. Iya. Kabel biru, Mas. Kabelnya biru ngapa nggonamu coklat kok sembarangan? Oh, tadi. Matamu dhewe. Aku ora apa-apa nek karo kancaku. Disepakati dhewe ta, Edon. Nika sowan kalih sinten Mas Doni? Nggih. Iki kali Mas Kocil. Mas Kocil. Kali Mas Kocil. Menika saking Tlatang Ayu Jakarta. Nggih. Heeh, aku maca ning tulisane kan Mbak Tata. Oh, Nggih. ana alamate to. Mergane kae Kocil sok ilang, Mas. Ora ngono. Heeh, dadi kok nek ana sik menemukan kayak terus balik kene Yojo. Niki ujube napa niki? Ujupe. Oh lah iki mesti tekone telat. Nah, jelas iki. Nggih, menika Nggih. wonten adicara tasyakuran. Tasyakuran. Oh, tasyakuran. Nggih. Supitan. Tasyakuran mantu, Oh, Mas. mantu. Nggih. Sinten sing dimantoke sinten? Ora sapa kono? Ayo. Ketara Ha iki. Ora ora ketara. Lah mergane jenengan ki dene ki ora cetha. Ora dadaan. Apa iya to? Jenengan tak mboten. Alah, jan wonten ning adicara tasyakuran. Tasyakuran. Pernikahan Mas Raihan dan Mbak Arinta. Walah, nggih. Dongane napa Mas Doni? Dongake ayo pokoke dongake nggo mantene. Nek tuwa ki rasa didongake. Lah kok tuwa piye maksudnya? Maksudnya nek tuwa-tuwa ki rasa di apa jenenge? Ora enek manten kok tuwa lagi mau isih Umure, nom-nom kok ya. nom-nom kok. Isih Lah, sing aku- tuwa ya sampean. Oh, ayo ta. Heeh, dongake wong tuwa dongake sik nom. Nah aku sepenting sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah, Cepet duwe momongan. Amin, heeh. sat-sat. Disengkut ketoke wong udan iki. Niki ya ketoke ya. Apane le sengkot ki apane? Le nyinom. Oh, Le nyinom. alah, ya mergane nek wong arek mantu ki ya golek wayah sing pas. Nggih. Nggih. Iki Heeh ta. hawane rak nembe rumba-rumbu niki. Kocil. Cocok. Kocil melu ra? Ya. Biasane karo kocel iki mbat-mbatan nyetelnya. Ora iki gak nganu. Topo bisu. Oh Ya, biasa. Ayo Dan. Sing nonton jan rejo tenan. Heeh. Isin aku sumpah aku ora lucu isan, asli. Ora sah isin lah biasane ngisen-isenke. Itu kok guyu ya. Heeh. Haha. Terus ke. Guyu pantes-pantes ya. Haha. Haha. Ayo atraksi yo. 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 Yo Mas Bayu. Kon salto. Heeh. Ayo. Kok nek Mas Doni salto guyu ya, Mas? Heeh. Don nih. Ayo, Cok. Yo. Yo. Don nih Don. Selali guyu. Haha. Iya. Iya. Ayo. Don nih. Oh ya. Oh ya. Oi. Oh ya. Oh ya. Oi. Oh ya. Ya ya. Os. O ha o. Ya ya. Ha o os. Ambekane diatur sik. Guyu sik. Senin Kamis iki tetepan. Heeh. Iki ana ambulan ra ya, Mas? Samarku nek semaput. Yo. Ono? Oh ya. Ya o. Yo. Ayo dong. Ayo guyu sik Don. Ya. Ya o. Yo ya. Hu. Ayo, arep salto maju apa mundur? Iki wing guyang-guyu ket. Kandhane kok. Yo salto yo. Ngincer wong ning rawani. Oh ya. Oh ya. Yo. Kok kan guyu ya. Hop sih. Sambekan sih. Ya bener Mbak Ora, Tata. piye? Ket mau kon guyu terus. Lah yo, wong arep Isane guyang-guyu. arep salto kok malah guyang-guyu jare penontonnya sing kon guyu malah kono dhewe guyang-guyu. Ora kuat. Aja keterusan. Tak kira kene ancang-ancang saka kono arep ngoyak sapa ngono lho kayak milih pojokan ngendi ngono. Tak kira. Iya. Urusan salto ben Mas Kocil. Guyu sik. Ben arep ono bendol kae. Guyu sik to. Heeh.
Aja kok kean mangan semangka. Mumet engko. Wis dhuwur. Wis dhuwur tambah dhuwur. Kocil. Yo. Ayo, Cil. Si bojang kanan. Oh ya. Iya. Mau? Ya, oh. Oh iya. Loh. Mau? Yo. Oh ya. Ayo. Ayo, Cil. Oh ya. Loh. Hup. Gan. Jane aku nganu iki. Piye? Yo sithik ra sithik ka sini ngarep-ngarep saweran yo. Iyalah. Bujang kanong blak-blakan ngene iki. Nek aku bloko kok. Ya bloko-bloko ning biasane wong Jawa ki yo nganggo unggah-ungguh kok ora blak kotang ngono kok yo. Saru. Lah piye to? Blakku. Basane jenenge blak kotang maksudnya blak-blakan. Saru jenengan niku. Heeh, iki carane arep golek sameran. Golek saweran. Wis yo aku, wis yo aku ya. Pingsut wae piye? Ora lucu aku garing tenan iki. Heeh. Wis tenan aku. Heeh. Ayo gandrung-gandrung sapa ngono ben ra garing. Ora wani. Ora wani? Umur. Oh alah. Ya, ya. Iya. Wis obamu wis ya. Wis lucu tenan nek iki teman. Wis. Pokoke dinut ya, Cah. Maklum iki mau sajake urung tuku obat kok ya. Ya. Oh ya. Yo ya. Oi. Ya oh. Lo. Yo ya. Yo. Oh iya. Oh. Nyarake sing kuwi to. Ayo. Pepetan. Alon sik. Oh ya. Lho. Yo. Yo. Awas. Iya. Cil, mbok kancane iki ditulungi to. Lah wong ngerti kancane jelunge kok meneng ae lho Jan. Alah. Duwe kanca siji kok sia-sia men lho Jan. Lara tenan ta, Don? Alah. Dompeni sik engko ndak malah semaput. Maklum jarilan kira ana BPJS-e. Sak pola-pola. Pokoke sak bahagiamu dina iki. Sik nanggap sik endi to, Mas? Golek dan. Semoga. Oh iya. Ya. Oh ya. Iya oh. Oh ya. Os. H E a. H E a. H E a. H E a. H E o. Lucu iki. Lah wong kene iki wis full semangat to ora? Kanca-kanca wiyaga iki lek gameli ya tenanan ta, Cok? Semangat to ya. Lah wong wis semangat banter ngene kok malah ambruk iki karepe piye to, Don? Iya, Don. Cel, emang ngono lho kancamu ki. Sajake lah kok. Halet, ayo ta, sak pola-polae wiyagane wis full senyum wisan lah kok malah ucul-ucul he. Malah cucul. Ngopo ngono lho. Ngap tenan ambekane sajake.
Heeh. Hah? Sopo aku toh? Beda ceritane kok ya. Lah nek aku melu medhon tumplak kabeh. Heeh. Mas Nendi? Nendi. Kok arep melipir mengko. Biasane ngene iki sampean ning keri, Mas. Dadi yo sabar. Ayo meneh Dan. Heeh. Ayo gesek ke Mas kene dhewe meneh Dan. Yo. Ayo Dan. He oi Kocil, yo. Mas Kocil, burimu Mas Kocil. Burine, ya matur suwun. Terima kasih. Iya. Yo. Anake wong ra ngono kuwi. Yo. Yo. Lo. Iya. Oh iya. Oh iya. Ayo ya. Yo. Oh iya. 10.000 pertama yo. Oh iya. Hora. Yo. Ayo Don. Ayo Don. Iya. Kocil wis 10.000 lho Don. Tunjukkan Semangat, Don. aksimu. Yo. Loh, tambah meneh yo. Yo. Aja kaya wong ayan. Ya. Iya. Yes. Ya. Oh yes. Ya ya. Ya. Amin. Amin. Oh iya. Ya. Ora. Mau perbandingannya ketok to Mas. Nek Kocil genah, salto ngalor ngidul ngetan ngulon 10.000 ucul. Iki mau obahe apa? Lah mak kaya wong ayan ya 2.000 tok ae wis wangun. Lah iki mau ta wis ora ta ojo. Walah. Dan nggih, matur nuwun ingkang sampun paring bebingan, mugi-mugi tambah kathah barokah, rezekine tambah melimpah. Amin. Ingkang dereng nyawer tak dongake rezekine ya tambah akeh. Amin. Kek nggo nyawer. Heeh. Mesakno lho Doni nganti Ngos-ngosan. wis gejala stroke kowe Mas. Kayak Don tambahnya Don. Itu. Kayak juga sih. Wis ana semangate lho Mas Doni, ayo Mas Doni. Ayo Don, semangat Don. Apa ben tambah semangat yo milih salah siji jak gandrungan. Ora wani tenan. Ngono gek wingi ya sunat lho Jan. Oh bayokan to. Rematik. Ya. Ayo. Ya ayo. Iyo. Yo ya. Ayo. Iki semangat lho Don. Ya. Ya ayo. Iyo ya. Iya. Yo ya. Iya. Oh ya. Tunjukkan aksimu. Iya. Dan. Oh ya. Oh ya. Berubah. Iya. Ya. Yo. Ya iyo. Yo ya. Iya. Alat. Dibalik bener heeh. Terus dulu gulung ke. Mubeng terus. Iya. Nek salto ki sing bener ngono kuwi. Kuwi jenenge nyambut gawe tenan. Oh, Don. Yes. Don. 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 Kok mak luget-luget ngopo Don? Sik to. Ayane kumat po, Mas? Mbok tulung iki ana ambulan apa ora ya? Sik to, wingi biasane to nek ngono kuwi ning nggon aku. Biasane. Oh, biasane kon gandrung. Jajal to, sik tak milih sapa sik ya? Ayo Don. Heeh. Digandrung Tata gelem apa ora? Don? Yo ora. Digandrung Tata gelem apa ora? Hah? Rekoso?
Yalah Mas lah arep digandrunge malah dek niki ora kuat ngopo-ngopo lho jare ngono arek rapi lho Jan. Piye sidane arek digandrung apa dikapakno? Heeh. Ayo Mbak Tata. Hah? Tata wae rasa gue Angelina. Oh, jaluke Tata kabeh. Yo. Gandrung yo. Oh, kijing miring koplo Mas, yo. Oke. Ora metu saeto sawas kowe. Kijing miring koplo lo ya. Pokoknya nek ora metu 100 bali tak tagih engko. Ayo Mas. Kijing miring Mas. Kijing miring. Kijing miring setan. Ayo piye kok kaya setan Mas. Kijing miring. Apa setiane kalakon moas kijing miring mas kijing miring apa semut kacae telu nek rati moko ora metu mas kijing miring mas Yalah Don, njaluke ya kijing miring ya jejeg ora gelem miring. Padahal nek wis jenenge miring ki lek kepenak tenan lho. Kurang banter. Hah? Iya Don. Kurang banter apa piye? Urung metu. Maksudnya urung metu kringete ngoten lho Bu. Lah ibuke kok terus ngekek lho Jan. Doni dereng metu kringete Bu. Mas kurang banter. Hah? Mantan gue kae. Sik endi? Tenane? Ibu Murti ini ya. Alah. Saiki lucu tenan, Cak. Lucu tenan iki, lucu tenan iki. Iso iso. Mantane to? Gek ra iso move on ngetotke terus ke? Ora iso. Ora iso. Kok mesti nganu. Ning anu kae tulisannya Mas Doni serius. Waduh, Jan. Bu, jenengan ki jatuh cinta kali Mas Doni, Bu. Wah, ngapunten iki. Nek ya lek sepuh ki ya ora ning lak bagus ya ora. Nganu ki kok nganu judule nganu. Oh, ternyata Mas Doni bisa ganong. Waduh. Oh, saiki dong aku. Iki ceritane gur arek kon ngonten. Ora kok. Heeh. Mulane kok terus daku aku yangku mantanku ngono. Mantan to? Salaman sik, cium tangan, cium pipi. Jenengane kula yuk dikenal. Oh, ngoten. Padahal kancane akeh lho, Mas. Love you. Wani ngene iki rada tenanan iki to. Niki mangke diabsen setunggal-tunggal nggih. Heeh, sapa wae? Sapa wae ya Jali. Dereng ngertos jenenge nika Mas Piki. Niki Mas Gendro, mangke kapusane serius ngoten nggih. Nggih niki Mas Bilal nggih nika. Ora sakjane kok nganti apali lha, Pok. Sampean ki subscriber-e 3 tahun ra aku. tenan kuwi. Walah, gek ngerti aku, Cok. Gek kontene Doni kabeh le ayan ngono to. Lah? Serius. Oh, serius. Serius. Panjang umur nggih, Bu. Amin, nggih. Nggih, love you. Kelakon lucu nek wis. Kijing miring, Mas. Kijing miring. Kijing miring. Tanah ayo piye kok kaya setan. Ayo kijing miring, Mas. Miring,
Wis mati terus cukup. wae, Cok. Heeh. Cil, diwangi ayo, Cil. Ayo Cil, ayo Cil. Nah. Yo. Tunjuk. Iya. Ayo Cil yo. Heeh, Doni wis mati gak terus Mas, Cil. Jadi kotor. Hah? Nanti Ibu Murtini enggak cinta aku. Sopo? Sampean dadi apa? Dadi apa? Dadi kotor. Slogane enggak ada noda yang enggak belajar. Ada. Lah kok iso? Wis wong eyal ke cetha. Terus ke, Cil. Saya aku ngono Doni. Ayo Cil yo. Kancane Doni ta. Don. Ijek kurang, Don. Hah? Kok ijek kijang-kijang miring wae kok Jan? Kayak Don jeluk ke Don. Dan. Jeluk ke mantan. Iya. Ya. Iya. Iya. Jan. Bu bener jenengan ngangge masker keleke Doni mambu. Oh, alah Jan. Ibuke wis siap-siap mergane iki engko aku dipeluk karo Doni lagi padahal pas kelek. Ribon. Lucu loh. Kandhani kok. Jarang tanggapan. Aku sepi. Jangan tau. Jan. Ya Mas Kucil yo terus ke yo. Kijing mire. Hah? Jare neh. Wes. Golek. Golek topenge golek ayo. ora Golek kaya ora wis. kowe. Ana wong mangkat go Iya. topeng bali orang go rai. Lalu kita lah. Awas Eh, dikit kabur. Kene dititipno aku ae. Ah. Ngerti lah aku deleh kok ya Mas. Yo, Oh ya. Ya. Iya. Dot. kijing miring Don. Mas. Oh wis. Iya. Yo ya. Yo. Oh, ha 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 oh. Ha Oh ya. Oh ya. Ya oh, ha Oh oh, iya. ha oh. Oi. Oh Ya, ya. Oh. Ha oh, ha oh. Oi. Oi. Oh ya. Ya oh. Oh ya ya. Doni, atau kayak kocel Don. Oh, ya oh, ya Yo, tepuk tangannya mana yo? Ya. Lo lali jalan Bali. Oh Iya. matur nuwun. Iya. Duduk ego nanti Iya. Lo. Oh ya. Oh ya. Iya. Ayo Cok. Mingkayar minggu ring angkara Hakarana karnaning margi simi sinamung resmining kidung sinupa sinu karna
kabeh kadarta kakartine ilmu luhur kakto prabing tanah Jawa agama ageming haji yo ya yo ya Iyo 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 iyo. Kudu perwira. Yo. Iyo, ayo to, ayo to, ayo to. Ijek mireng mau ya. Iyo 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 iya.